Sok kapan aku ora ngerti antae sangsarane uripku kepengin ngrasakne urip ayam tetrep aduh pikolan bebaya nalongso ing sak bendinane nalongso ngenti tekan seprene patso pening urip ora tau leren teko lunga kaya ngene banjurku aku bisa tabah anggonku nglakoni so bening urip nganti teko sunar medengi telel uripku prihatin esok awan sore prihatin nganti tekan seprene paco bening urip ora tau leren teko lunga kaya ngene sok kapan aku ora ngerti antae sangsarane uripku kepengin ngrasakne urip ayam tetep adoh pikolan bebaya nalongso esok awan sore nalongso nganti tekan seprene paco bening urip ora tau leren teko lunga kaya ngene panyuwunku aku bisa tabah anggonku nglakoni paco bening urip nganti teko sunar madengi dalam uripku prihatin esok awan sore prihatin nganti tekan seprene paco bening urip nganti teko sunar madengi dalan uripku. Thank you.
Thank you.